ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye, Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, pagi iki. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angkonan ngacak ngene iya pake le mriko. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau berita. Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Tresno ing gedhe ngapuramu Kang Mas babujan. Kekinian ditretekne kuwi lho, Nok. Apa, Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG. Tanggoku tak gone rene sesuk. Ah. Rasa tanggamu, mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. Ini sebagai seorang peruqyah, nggih. Tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Gusti. Gak enek ceritane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Predi ya. Mas Freddy, ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye, Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, pagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik lho, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan. Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Semanding. Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo Ketan Macan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa jen? Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki iki niken gula. klangenane sing klasik. Klasik kan Laras, iki. pun. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene iya pake le mriko. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau berita lho ya. Ngene iki pomo melu ngono.
Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi. Betul. Mulai teko romone ya dalang, Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Nggih. sane ndi kita? Ya. Gendere tukang sane. ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender. Kamu nggak mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus Sakit bicara, aku kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Ompongnya gak mana enek Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Brandeni maksa sekar. Ini kita ditanggap 300.000 apa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh Asli. oleh kampleng. Kadang aku semangat ya jarene. Melok elektron. Jebol Nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu. Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek Gayeng. enak. Apik suarane. Iya. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu
sing gedhe ngapuramu kang mas bapujanku jajang tong atiku sambungku mong wanci telu ngrobita sarimu kalaman karamamu kang emas kang merah titisake murni lestarine tapi pirantine tanana ingkang nyarumbe yang mengakibate aku mung bayangke sing gedhe ngapuramu kang mas bapujanku jajang pangatiku sambungku mong wanci telu ngrobita sarimu kalawan karamamu kang mas kang merah titisake murni lestarine kapipirantine tanana ingkang nyarumbe yang mengakibate aku mong bayangke remo ing atiku iki yen pengsir ngilingi bocah telu iki Mama tenan sida dadi cakalet kanthi ndika mati mendah boyo yen to sida reban nandika mesti bagya Malia jerlair putri Sulestyo terus bisa nyuwara nika kang mesrana Tembange iki ngapa Mas Broto? Biasa, Inggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan lowegi nggih didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Nah. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nggih ya. Nggih. Sok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa?
MBG kan ngono. Nah, nggih. Terus pone. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil kok. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh, Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh, Lanang po. yo separuh lanang separuh. Lah akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya niki. luar biasa. Semangat ya, Nduk. Iya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat semanding Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah niku. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngatur napa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Nggih, lah iya to. Ya, Masa manut siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke, Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo, Sak mosok ngendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedah becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau mas. Lah kuwi lho Kico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijel Mas ganti nadane. musik. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame gitu. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Iki Bersama campur sari New BNB. iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran katuran munggah. siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ketemu ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane mboten Gus, regegne Gus, suasana monggo, dalu Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote monggo. anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso kepleset. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah ya Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek kedilinan. Tuk. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, nggih. matur mbah nuwun. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih.
sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang Ketok apa? aku ki arepe aku lah konsultasi. asal tangklet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Boten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek Bukan umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke mek bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung Iki niku, instan. langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budet jenengan tambani ngenten kok. Oh, iki rada Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budet. Niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah, wis butrek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kula ingoni, kula sekolahno, kula kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah Ora terus usah, ora usah ini- tanggomu. Darahe- Mbokku darahe tinggi tak gone ning gone. Oh, ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit niku. saking pundi panjenengan? Lah niki no. Niku kata pertanyaan ngoten niku. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah. Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus, entai Gus, Kula entai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini
ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Cok bakal, bakal. kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti kados sajen napa nggih menyediakan. Nggih Biasanya kan sedaya, wonten, nggih. sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, kula nggih, resmi. untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula pisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to, Apa? iki. Lah wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaan dibebel. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iku lho, Jo. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kak Gembong Jadi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah pripun Gus? Lah niku kula mawon Iki lho, nggih ya perlu. bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Tak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro Cemburu to, Kang? iki iso urip bahagia. Lah. Ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho. Ngoten Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV-TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wis. Jo. Ora mungkin wong Akhirnya- sugih duwe duwe akeh. Wis sampeyan ta lah. didustok ra. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, Lah. seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah Kathah. saestu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Jo. Ngapunten. Ini nek dalam negeri nek Dalam luar negeri hati dolan. kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Wala boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho Mosok iki ngoten temen. Gus. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis
belanjakno nang ngene toko-toko wong loko sajane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Senang sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Bundi. Alah mboten Nggih umpamane nggih, Umpama. umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya Nah, kula. umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lo mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, matur ngoten kula nek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha sing padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Hah, lho Terus kok nyewu LC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho nyapa? Lho, lah yo mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes. Boten pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jenenge Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. lah dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga Laras. panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus Nggih. kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah Nggih. napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo Matur niki napa banget. Nyanyi Ya. Gus. Jenengan badhe Tangan nyanyi ibu napa, Gus? jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten niki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon lah. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan Kula tak ningali. anu Jenengan pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Piye ya? to? Bahasamu. Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih lho. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mungkin Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip niku kula Nggih. mawon kalian niku. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang hitung niki lho. Wah ngene iki lho satu. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Niki Gus. dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Niken iki bingung. Nguwasi Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung.
Tapi Mboten saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. Delik ini arto teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing, Jo. Enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki pamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih, nggih, nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Gus. Matur sembah Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih Nggih. kula tak ten nisor. Nggih, nggih, mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih, nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancene ya grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit, gak roh hitungan apa enak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi ki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Kedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esok. Para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Kula ambine